des kabur ayam. Oh, Rasa semprot-semprotan. Kesuwen. iki jak rundingan. Demi kesuwen semprot-semprotan ki. Jak rundingan kok malah. Tak jak rundingan sing bener kok malah. Halah. Ngomong ae ket mau. Yo nek golekno utangan aku. Utangan yang di. Bumi telo nunggu pirang dino kayak dijabut kok malah. Wong kok jak ladang di kerah ae senengane. Ya sing salah ki sampean lho. Aku kok gemes rasane kowe gitu. Kowe tak salah lho sampean. ono wangane gedeng telo. Nah, tanganmu gedung telo. Telo sak rono-rono lho. Buangkor metokor kabeh. Kayak kono kayak buangkor kayak jen. Nek kowe tak layani kowe iki cah wedok lho, nek kowe cah lanang tenan tak jak tinju ning kene iki tenan deket. Untunge kowe wong wedok. Kowe nang lanang tak jak tenan aku tenan gemes aku rasane. Sayang kowe cah wedok kowe. Kowe tak cekel. Mesti langsung kepek-kepek kowe. Alah, Untunge wedok. Cah lanang tak cekel des kene langsung boso kowe. des kabur ayam. Alas. Oh, ditenan apa weton. Apa? Tenan kowe keton.